Sing gak berongga biasanya cirine ya. Sing kenting, Pak. Suara ting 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 ngene lho. Sing buk-buk iki kowe. Lah koyo ngene iki suarane. Juga ngerunggang. Nih, Iki ngerunggah biasane ngene. sing kayak gendang ngene. Hah? Sing suara kayak gendang. Ya koyo ngene iki suarane. Iku apa ya cirine? Sing tuing tuing tuing. Iya, ting ting ting. Ting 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 berarti berongga. Hah? Sing Sing- bubuk. Sing suarane bubuk kuwi ngerunggah. Nek sing ting ting gak kumpul cirine. Lah koyo ngono. Iki wae.